Wonten perwakilan sengat nggih. Ayo sinten iki? Mengke duete karo Mbak Eka prihatin isih alias Mbak Eka uget-uget. Oke. Monggo sedulur sengat perwakilan. Monggo. Maka mriki. Sinten Mas? Wonten monggo monggo. Ibu, Mbak, monggo Mbak. Jebul kae sing tak Anti-anti teka luar biasa Mas Bayu. Pripun? Wonten perwakilan sengat ingkang minggah wonten panggung menika. Wah, Jan. Niki jelas artise sengat niki. Malah dondomi pitu. Bu, nderek tanu, nderek tepang Gladiwanu, Bu. Paring asma sinten? Indrayani. Sinten? Apa tandal? Indrayani. Oh, Ibu Indrayani. Sahrini. Sahrini. Waduh. Asmane? Apa? Asmane? Sahrini. Sahrini. Iki asmane wis mari karek watuke lho. Kuwi dalem saking pundi, Bu? Saking Denpasar. Oh, Saking saking Bali. Denpasar. Waduh, elok. Alah, Denpasar. Nggih. Badhe nyekar menapa? Nyekar mondol? Urung mati kok. Oh nyanyi. Mau nyanyi apa? Mau nyanyi apa, Bu? Perahu layar. Perahu layar. Layar. Waduh. Ya. Perahu layar basa Bali piye ya? Angel lho ayo. Ya diaturke Mas perahu Bayu, layar. nuwun sewu Mas Bayu. Nggih. Lelagon punika ugi kula kintunaken kula aturaken dumateng Demangipun Jambangan. Oh, Pak Murdoko kali Ibu. Murdoko dalu punika nggih kepareng rawuh. Nggih, Luar Pak biasa. Murdoko matur nuwun. Heeh. Nggih. Yo, perahu layar, monggo diaturke, Cok. Ora usah sesek-sesek bakune vokale ben cetha. Monggo. Monggo diaturke, monggo Mas Anggit. Monggo yang mau nyawer. Waduh. Ayo silakan yang mau nyawer. Dua kali Mas Anggit. Yo.
Dita. Soko, soko. Yo. Waya wengi udan kini ra oleh suwe. Banyu kang tumet. Wong sing gak tresnani Indonesia pake aku. Mbak Dita ge lenggah dini sing ngadeg ini. Din. Niki warga sengat ngersakaken rondo kempling nggih. Cocok. Oke, ayo Din. Niki duete kali sinten? Kali perwakilan sengat enten mboten? Enten kalian niki. Niki rondo kempling saged, Pak. Niki kembarane mondol niki. Mas, rondo kempling bisa? Kembar aku duitnya akeh. Mas Ido, dalam ditanya satu-satu dari mana saja. Oh iya, oke. Kalau wau Bu Sarini saka Denpasar. Denpasar. Terus ini yang satunya. Ya ini nanggal yang ini namanya betul enggak? Oke, boleh. Ini niki Ibu sinten yang ini? Mik mledol malah ora melo omong nyekeli mik. Bu sinten asmane? Mbak siapa? Mbak Ida. Mbak Ida dari Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Dari Bali, Mbak Ida dari Banyuwangi. Pantes jogetnya kita sewangar. Aku ngetek gak oleh ndon mau efek. Iya. Ya. Nggih, Mbak Ida saking Mbak Ida dari Banyuwangi. Sampean Mas, ini Mas siapa dulu ini? Cak Fanan. Dari mana Cak Fanan? Jombang. Oke, terus. Jombang kampunge Sengon. Lemah geneng akeh wedine. Nek gak sambang kirimo ingon, nek gak seneng apa mestine. Yang satunya Mas siapa? Warso. Oh, Warso. Warso enggal nggih. Nggih, enggal. Ora tahu. Dari mana, Mas? Saking pundi Mas Warso? Pasar. Denpasar Bali. Denpasar. Oke. Wah, hebat. Sampean termasuk. Mas, sampean. Kula Ngawi. Putih ngawine, gak mesti kita. Gelung. Oh, gelung. Nggih. Ini kembarane Mas Mondol kan? Iki. Idol. Mik karo anak mik ya. Kula saking Gelung Barat. Ora takok. Ora buntut. Ah, begitu. Pun Mas. Lancang urung ditakoni kok. Kembar. Kembar. Lah iya. Iki kembar cangkeme jembar. Paring asma sinten, Pak? Mas sinten sampean? Namine sinten? Nami. Kula Sukadi. Pak Sukadi. Saking pundi? Saking Gelung Barat. Gelung Gelung barat. Barat. Oh, mriki mawon nggih. Gelung barat, gelung puter buka sithik. Jas. Elok. Yo, rondo kempling karo sapa duwete iki? Enten mboten yang dari Sengat? Yang dari Ngawi. Niki enten awala to. Badhe dono suwanten Mbah Paniran sedulur Sengat. Oh, Mbah Paniran. Kali Bapak Sutrisno. Monggo salah Jadi satu. kemawon diatur Pak Paniran. Niki sing saged rondo kempling duet kali Mbak Dini. Niki ya sedulur Sengat. Monggo Nggih, niki. monggo. Mbah Paniran kali Mbah Sutrisno. Monggo. Monggo. Yo, mentaram. Ayo
Ngeten. Mboten enten, mboten enten. Wis, yo langsung wis cayu to. Nggih, kalih kula kalih Mas Mandel siap. Ah. Oke. Ya. Diaturke sik, Cak. Rada kempling. Monggo, yuk. Enten. Enten mriki, Pak. Walah. Wow, lawang ya. Nggih. Nggih, wong ya adok ya. Adok. Nggih, monggo. Bentar, turun. Sugih sedulur marake panjang umur. Amin. Pak Paniran ingkang pundi? Kula, Pak Tukul. Walah, Pak Tukul Arwana. Tukul Widodo. Bapak sinten? Pak Sutresna. Nggih. Anu, nyuwun tulung sinten ingkang badhe duet rada kempling? Sinten menika wakili? Pak Tukul nggih. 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 Nggih, yo diaturke. Yo Mbak Dini ayo kene. Monggo rada kempling. Siap. Monggo. Yo Cak diaturke. Monggo.